Niki kula ngriki wau asal amanah saking Australia sampeyan online sing nonton YouTube kula kali Mbak Nung keluarga kula niki nyukani maringi rezeki kang nggih, kula nggih matur nuwun nggih, muga-muga rezekine kathah. Amin, amin. Nggih, matur suwun dumateng nggih. Kula matur suwun sakestune, Mbak. Nggih. Sampeyan diparingi rezeki kanggo sampeyan. Nggih, matur nuwun, Mbak. Muga-muga paringane panjang umur, berkah rezekine. Amin. Lek, sampeyan tampa ya, Lek. Matur nuwun. Senang itu. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, di sini kita mau berangkat menjalankan amanah dari sahabat online ya, yang di Australia. Kami akan membagikan di daerah kami sendiri ya teman-teman, yang membutuhkan, pokoknya fakir miskin. Nah ini sudah mangkat. Saya sama Leto teman-teman. Nah saya bawa motor sendiri. Nah yuk ikuti hingga selesai ya. Semangat, kita berangkat. Wih, enggak pirang kinta, Lek? Enggak setengah. Saiki? Iya. Wah, cepet berarti iki engko rampunge. Nur, aku engko cepet, Nur. Iki enggak oke dhewe iki aku. Engko sale aja cepet-cepet, Lek. Aku engko ora roh sing ngetutne. Kang Ojak nganter yang jauh. Saya ya daerah sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berangkat. Ayo, Lek, berangkat. Nah, iki nggawa rong kintal setengah. Sama dhisik lek aku utamane mburi. Ya. Loh, catetane ora diwaca sik lek. Daerah ngendi sik met njujuke? Saya tak wacane dhisik. Asline iki sing nggawa catetan sampean sing paham malahan. Ya. Kok kan aku garek ngetutne sampean mandek ngendi ngono. Nah teman-teman, kita menuju rumah warga. Nah niki bule angsal amanah kula saking Australia sahabat online nyukani beras kangge jenengan. Matur nuwun, mugi-mugi sing maringi ya rezekine tambah kathah, sing sing mriku-mrikone sing anu mah tambah kathah, seger kuwarasan, sehat wal afiat. Amin. Nggih, pun nggih. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum. Nggih. Niki assalamualaikum. Niki kula angsal amanah saking Australia, sahabat online, nyukani beras kan jenengan. Beras luar negeri. Nggih. Wong suwo untuk amanah sing kok anu kuwi yo muga-muga wae. Dadi amal sing saat di ati. Amin, Mbak. Nggih, matur suwun nggih, Mbak, pun ndongakne. Syukur sing sak gedhe-gedhe ya. Nggih, amin. Ya awakmu, koyo sul. Nggih. Ndakke. Nggih, Mbak. Seneng koyo sul yo ruwange wektu. Lah nggih. Ya alhamdulillah nggih, muga amin. Amin. Ngantar ke iki ana barokah. Amin. Masyaallah. Matur suwun. Matur suwun, Pak. Nggih. Iki tesik kata. Nggih, bareng riyen. Sampeyan koyo bali narana nek. Ngubeng niku dereng wakanu. Kula bojone Wati ya. Iya. Mboten teng luar negeri kula, sing nyukani tiyang luar negeri. Cek kula. Namung ngeterne aman. Nggih. Assalamualaikum. Mbah. Iki kula ngriki wau dikengken asal amanah saking Australia, sahabat online ngengken nyukani beras kangge jenengan. Nggih, makasih. Semoga mudah-mudahan sukses ya. Amin. Yang di sono. Amin, Bu, Mbah. Iki sampean primo. Ya. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Iki Mbah Sophia sik sakit, nggih. Pun sehat, Mbah?
Sampun. Nggih niki kula ngriki angsal amanah saking sahabat online saking Australia. Niki ken maringi gerah njenengan. Nggih matur nuwun kula saking mriki. Australia sahabat online. Sahabat online matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah, kula ngriki wau angsal amanah saking sahabat online saking Australia. Kengken ngeterne rezeki kang njenengan. Nggih, kula matur sembah nuwun iki kula tampi napa sing dados ucapane jenengan serai jenengan kula namung sagete semawur. Semugi niki asale saking pundi jurusan saking pundi sagede bersambung rezekine sing lebih semanten. Amin. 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 Sak lanjute mengke sing tesih nenek bisa bersambung lanjut rezeki sing kata. Amin. Ya Rabbul alamin. Tampa tangan loro kula mboten saged bali sing bali sing kuwasa. Nggih. Nggih matur suwun nggih Mbak. Nggih dawuh sami-sami kula nggih matur sembah nuwun. Nggih. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Mbah, kula ngriki wau angsal amanah saking Australia sahabat online dikengken ngeteri rezeki kangge jenengan iki. Alhamdulillah matur nuwun diparingi rezeki. Nggih, mugi-mugi Gusti Allah katon lantarake sedaya karepe sampean ganten nggih. Amin. Nggih, Mbah. Nggih, matur nuwun monggo. Sami-sami. Assalamualaikum. Enak wong ora. Bapakmu enak ora? Enggak enak. Ya iki sampeyan engko omongne bapak ya entuk rezeki saka luar negeri ke Australia ngono ya. Dikongkon nggo makem seri ya. Engko omongne bapak ya. Ya, padha-padha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kula ngriki wau angsal amanah saking sahabat online saking Australia. Dikengken ngeteri rezeki kang jenengan. Nggih, matur nuwun. Muga nyukane rezeki. Nggih. Sing nyukane di paring ana amanah sing kathah. Amin. Amin. Nggih, nggih pun Pak nggih. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah, kula ngriki wau dikengken sahabat online saking Australia, dikengken ngeteri rezeki kangge jenengan. Nggih. Nggih. Kurang sehat sih an. Nggih pun nggih, nggih. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Mbah, niki kula angsal amanah saking sahabat online saking Australia. Niki diparingi rezeki kangge jenengan. Monggo, Mbah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, bareng riyen, Mbah, nggih. Bareng, Mbah. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum, Mbah. Mbah, iki angsal rezeki saking sahabat online saking iya. Australia kangge jenengan beras nggih Mbah. Iya, matur nuwun kabar kangge njenengan. Iya. Nggih, amin. Matur suwun nggih Mbah. Oke, teman-teman lanjut iki sambi momong ya. Bapak Erjal kemau bareng jemput Yuna saka sekolah. Kayak diterne soal bocah resah nangis golek mamake. Si akeh kae. Kingko paling sedinoan tapi gendok engko nek mamak wis anu nek panas capek engko terne mak wek ya. Mamak terne ada bibi. Lho bibi ya mubeng terne ya. Assalamualaikum Mbah. Mbah kula ngriki wau dikengken sahabat online saking Australia. Niki dikengken ngeteri rezeki kang jenengan. Amin. Terne kula ning namung matur nuwun. Muga Mbah si rezekine yang warna gelap hari ini lancar. Amin. Pesan mawon nggih, Mbah. Nggih, kula terus, Mbah. Assalamualaikum. Salam, Mbah. Kula ngriki wau dikengken tiang Australia sahabat online dikengken ngeteri rezeki kangge jenengan. Ya ya, terima kasih ya. Mugi mudah wong Australia diparingi bakas laras kula amin. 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 Matur suwun dongane. Nggih pun nggih, Mbah. Aku ya matur nuwun ya. Sami-sami. Terus nggih, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Mbah? Sehat. Mbah, kula mriki wau dijengken tiyang Australia, dijengken ngeteri rezeki kangge jenengan. Mbah, sampean tampi nggih? Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami, Mbah. Sing maringi tiang luar. Nggih, tiang Australia sahabat online. Nggih.
Matur nuwun. Nggih, nggih. Mbah, sehat-sehat nggih. Assalamualaikum, Mbah. Riki mawon, Mbah. Nggih. Mbah, kula mriki wau dikengken tiyang Australia, sahabat online dikengken ngeteri rezeki kangge jenengan, Mbah. Oh, nggih, nggih, ngoten. Kula nggih. Matur sewu nembah nuwun nggih, monggo. Nggih, Kang Nyawasi menika saged to. Biarangan ganjal berujung. Nggih, amin. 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 Nggih, pun ngoten mawon nggih, Mbah. Monggo. Matur nuwun nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah, sinten niki kula, Mbak Siti, Mbak Iti. Niki kula dikengken tiyang Australia, dikengken ngeteri rezeki kangge jenengan. Monggo, Mbah. Matur nuwun, Mbah, nggih kula diparingi rezeki. Nggih, sami-sami. Mugi jenengan sing lapan diparingi rezeki kang kathah. Amin. Nggih. Sing nyukani kula nggih mugi-mugi diparingi sehat. Amin, ya Allah. Amin. Nggih, matur suwun doane nggih. Kula sampe ndongani. Nggih, muga-muga jenengan sehat nggih. Amin. Assalamualaikum, Mbah. Mbah, kula ngriki wau dikengken tiyang Australia, sahabat online. Kangen ngeteri rezeki kangen jenengan. Nggih, matur nuwun. Sami-sami, Mbah. Monggo, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Mbah, kula ngriki wau dikengken tiyang Australia. Nggih. Dikengken maringi rezeki kangen jenengan. Nggih. Niki kula paringi jenengan dene matur nuwun nggih. Sami-sami. Pun. Ampun nangis, Mbah. Mang dongakne rezekine lancar sing nyukani nggih. Nggih, pun, go, Mbah. Nggih, monggo. Nggih, sehat-sehat nggih. Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum, Mbah. Mbah, niki angsal rezeki, Mbah. Saking sahabat online tiyang Australia. Niki sampean nyukani beras. Nggih. Nggih, sukane pun niki. Nggih, sami-sami. Mbah, kula sukani mriki nggih. Mengke apa tuh kok jurusin nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, okay. Niki kulo dikengken tiang Australia dikengken teris beras dan matur nuwun kulo atas promo Gusti Allah. Kulo diparingi rezeki saking Australia. Mugi sing maringi kulo sing medamel teng Australia paring ono rezeki bangsa sehat walafiat panjang umur. Amin, amin. Amin. Matur suwun dongane nggih. Sami-sami. Mbah, kula ngerti wau dikengken nyukane amanah saking luar negeri, saking Australia. Niki diparingi rezeki kang jenengan. Matur nuwun. Assalamualaikum. Mbah, niki kula wau mriki dikengken nyukane amanah saking luar negeri, saking Australia kangge jenengan. Nggih, lha dalemen pundi jenengan? Kula bayan 14, Mbah. Nggih. Kula matur nuwun. Nggih, sami-sami, Mbah. Nggih. Nggih. Mbah. Mbah, kula ngriki wau angsal amanah saking sahabat online saking Australia dikengken ngeterni rezeki kangge jenengan. Matur nuwun. Nggih, niki, Mbah. Sakne pundi, Mbah? Kriki nggih, mengki kan junjunge Mbak E iso nggih. Nggih. Nggih, go. Nggih, suwun. Assalamualaikum, Mbah. Salam. Mbah, niki kula ngriki wau dikengken dereng salaman, Mbah. Salaman. Kula ngriki wau dikengken tiyang Australia dikengken ngeteri rezeki kangge jenengan. Nggih. Nggih, sami-sami. Saya pun bales, kuoso sing bales. Amin. Nggih, matur suwun nggih. Nggih. Kula ngriki wau dikengken tiyang Australia dikengken ngeteri rezeki kangge jenengan nggih, Mbah. Monggo. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga-moga Gusti Allah barokah sampean. Amin. Amin. Yang luar negeri. Amin. Nggih, pun nggih. Australia pun Mbah nggih. Yuna tak titipin di rumah Mak Wek, teman-teman. Uwana soalnya cuacanya emang padahal mendung ya. Ya, Mak tak titipin Yuna ya. Engko sampean dulang. Tak ngerampung nih sik jik separo. Agak entuk selawesak. Berangkat lagi. Nah, ini lanjut lagi kloter kedua. Tadi saya udah dapat 25 sak. Ini 25 sak lagi. Ini Kang Ojak, yo. Lanjut. Iya, guys. Ya, terpencil. Anu ditali lek ngene ceblok ae mau ceblok untung aku ning mburi. Heeh. 20. Berarti kurang 5 neh. Eh, sampeyan ngomong ngene ora.
Oke teman-teman, lanjut lagi. Ini membawa 20 sak. Yang 5 nanti lagi. Kita jane panas mentar-mentar leren sih. Topi ini loh. Topi. Oh iya jane inti topi nor. Kono sing telu kuwi Basimes paling. Ya Allah. Ya. Oke teman-teman, niki lanjut lagi. Saya pakai kacamata iki ora kemayu, tapi menghindari panas banter ya teman-teman. Motoku silau nek ora nggo kacamata. Kayak iki nyilih tak Mbak Nur. Nur, kacamu tak nggo Nur. Ayo teman-teman berangkat lagi. Salam. Le, niki wau kula dikengken yang Australia kan ngeterni amanah kanggo jenengan. Nggih, matur nuwun. Muga-muga sing maringi beras panjang umur. Amin. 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 Yo. Amin. Amin. Matur nuwun. Yo matur nuwun. Muga-muga panjang umur kabeh. Nggih, amin pun nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah, niki kula ngriki angsal amanah nggih saking Australia sahabat online. Nggih. Kengken yukani amanah niki kangge jenengan rezeki. Amin. Nggih. Nggih. Niki Mbah. Nggih. Nggih. Dinunggu nggih panjang umur kula nggih. Amin. Mbah sehat. Mbah, niki kula di sukani amanah Mbah saking Australia. Nggih, dikengken maringi rezeki kalih nggih jenengan nggih Mbah. Nyale iki tamanan le dadak buri le. Nah, niki nggih, Mbah. Pun nggih, Mbah. Salaman. Monggo. Sehat-sehat nggih, Mbah. Salam. Mbah. Niki kula asal amanah nggih, saking Australia, saking Thailand. Dikengken maringi rezeki kalih jenengan. Nggih, matur nuwun. Sami-sami. Nggih. Kon jero, Mbah. Yo, alon-alon. Kok endi iki mau? Iki le yo, aku entuk amanah saka Australia. Awakmu entuk rezeki, kon ngekekne awakmu. Ya. Wis matur nuwun. Yo. Yo, padha-padha. Cek semangat. Nggih, Pak. Ya, semangat e. Oh, oke, makasih. Sing kameramen. Lanjut lagi, ayo. Assalamualaikum. Sehat, Mbah. Sehat. Mbah, kula ngriki wau dikengken tiang Australia, dikengken maringi rezeki kangge jenengan. Nggih. Monggo nggih. Sampeyan sampean tompo. Buka kabeh entuk rezeki. Nggih. Amin. Sami-sami. Assalamualaikum. Mbah, kula ngriki wau dikengken tiang Australia, dikengken maringi rezeki kangge jenengan. Nggih, kula matur nuwun. Mugi-mugi sing maringi rezekine lancar, diparingi sehat. Amin. Amin nggih, Mbah. Matur nuwun dongane nggih. Terus nggih. Waalaikumsalam. Lajeng. Nggih, pangestune. Mbah, niki kula ngriki wau asal amanah saking Australia, sahabat online sing nonton YouTube kula kali Mbak Nung, keluarga kula. Nggih. Niki nyukani maringi rezeki kangge nggih, kula nggih matur nuwun nggih. Muga-muga rezekine kathah. Amin, amin. Nggih. Matur suwun dongane nggih, Mbak. Matur nuwun saestune, Mbak. Nggih, nggih. Assalamualaikum. Sehat, Mbak. Alhamdulillah. Mbak, nggih kula ngriki wau angsal amanah saking Australia, sahabat online. Niki maringi rezeki kang jenengan. Monggo, Mbak. Amin, nggih. Kula matur nuwun. Sami-sami. Nggih, muga-muga kan rezeki kula diparingana rezeki kathah. Amin, amin nggih. Matur nuwun. Matur suwun dongane nggih, Mbah. Yo. Yo. Iki entuk rezeki ya kanggo awakmu saka sahabat online ko Australia. Iki kon maringne nggo sampean. Iso nggowo apa ora? Coba kene ya, kok kon njunjung anu, kon njunjung wong ya. Ya wis. Nggih, sami-sami. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Mbak, niki anu asal rezeki amanah saking Australia. Niki maringi rezeki kangge sampean. Nggih. Matur nuwun ya, Mbak. Nggih, sami-sami. Muga-muga rezekine lancar. Nggih, matur nuwun dongane nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, nggih. Kula rezeki wau asal amanah dikengken nganterne amanah saking Australia kangge jenengan. Monggo mentampi, Mbah. Nggih, kula isine namung matur nuwun. Sami-sami.
rezeki, mugi-mugi sing nyukane angel rezeki lebih, amin. Napa sing dituju saged lancar. Matur suwun nggih, Mbah. Assalamualaikum. Niki kula ngriki wau dikengken ngeterne amanah saking sahabat online saking Australia. Lah niki beras niki kangge jenengan. Matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami. Nggih. Assalamualaikum, Mbak. Mbak, pun mboten sah diring-ring kesih. Niki kula ngriki wau angsal amanah saking sahabat online saking Australia. Dan niki maringi rezeki kangge jenengan, Mbak. Mang tampi nggih. Iya, alhamdulillah. Antar dulu. Nggih, sami-sami. Pun nggih, Mbak. Nggih. Pun nggih, Mbak. Nggih. Assalamualaikum. Iki anu, Dok. Apa iki Mama enggak enak toh? Oh, yang kok sampaikan ya, iki entuk amanah seko sahabat online seko Australia, kok sampaikan nih, nek entuk rezeki, ngono ya. Ya, wes ya, terus ya. Assalamualaikum, Mbah. Angsal rezeki, Mbah. Niki amanah saking Australia, niki diparingi kangge jenengan. Yo, yo matur nuwun. Ge, sami-sami, gempon ge, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Niki kula ngriki wau dikengken sahabat online saking Australia dikengken maringi rezeki kangge sampean. Monggo sampean tampa. Tampa. Nuwun. Muga-muga rezekine paring lancar. Amin. Nggih, matur nuwun ngono ya, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lek niki kula angsal amanah saking sahabat online saking Australia. Niki sampean diparingi rezeki kanggo sampean. Nggih, matur nuwun, Mbak. Muga-muga paringane panjang umur, berkah rezekine. Amin. Ya, Lek. Wis sampean tampa ya, Lek. Matur nuwun. Wis senang, Lek. Assalamualaikum, Mbak. Sehat, Mbak. Iki mriki angkrompon ge tanggal. Nggih. Mbak, kula ngriki wau angsal amanah saking sahabat online saking Australia. Iki dikengken ngeterne rezeki kangge jenengan, Mbak. Mang tampi nggih. Matur nuwun, kula mboten bisa tembales sing paling penting sing kuoso. Kula nuwun ana, Dok. Parang kabeh. Lah nggih, muga-muga sehat nggih, Mbak. Amin, tenggula lho, Mas. Nggih, nggih. Mbak terus nggih. Nggih, monggo-monggo. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mbak, kula ngriki wau angsal amanah saking sahabat online king Australia. Niki angsal rezeki kangge jenengan, Mbak. Mang tampi nggih. Ya, mudah-mudahan yang memberi rezeki saya mudah-mudahan di anu rezekinya lancar. Amin. Panjang umur. Amin. Sehat manas. Amin. Matur suwun nggih, Mbak, dongane. Nggih. Alhamdulillah teman-teman, ini saya udah sampai di rumah Mbak Nong lagi. Dan ini masih 5 sak lagi ya. Tadi udah selesai yang kloter kedua. Ini tinggal nyelesain. Oke, ini istirahat dulu, nanti lanjut lagi. Ini perjalanannya itu enggak cuma daerah deket-deket saya ya teman-teman. Jadi milihin jauh-jauh ya teman-teman. Ini panas sih koyong ini, tak leren disik ya. Sambil nunggu temennya tadi masih sholat dulu. Alhamdulillah, untung aku mau disili kocok mau tembak nung. Soalnya panas banter, mau tau kuki nek kena panas udah betah. Alhamdulillah, ini Mbak Nung juga udah rampung rong. Aku kayak mau dirampung ke lesung karuan. Oh, lecik kurang oke. Loro. Si kurang loro. Bukan yang loro. Nah aku je, nek pun aku je limo lah jadi. Tapi ya, pakai dengan diurung nenek tulisan nih. Yus pun menjadi lesung. Yus penti urusi lesung. Berarti ya aku wes leren ya. Alhamdulillah. Asli ora kaya apa-apa karo beras rongsang iki ditambani. Matur nuwun tangan tekanan no. Terima kasih saudara online, ini tak tompo. Matur nuwun. Lah kabeh ditompo. Matur nuwun. Yo engko tangan kiwa. Matur nuwun. Ya wis dilaksanani karo beras rongsang engko digobalek dewe. Aku ya matur nuwun iki lantaran neng YouTube kabeh kenal kita, masyarakat kita juga seneng banget. Alhamdulillah tadi pokoknya masyarakat di sini bersyukur. Terima kasih banyak ya sahabat online. Mudah-mudahan rezeki sahabat online dilancarkan, sehat selalu, panjang umur, lancar rezeki wis ngono. Alhamdulillah, terima kasih banyak.
sing lor si telu. Iki mau kan sisane nggon aku 5, digowo diterni jenang iso pokoke mau siji. Terus sing arep kurung enek mau siji, kan loro, cek telu ta. Karone mertuane Yono. Lah cek telu ki arep terne. Lah berarti pas yo iki bagianku 50 udah selesai. Aku mau entuk 45 iki garek 5. Terus diterne tak telu. Aku siji iki mau karo Mbak Nong. Dadi cukup. Oke teman-teman, ini sepertinya sampai di sini dulu ya videonya. Nanti jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.